Lilir, lilir. Sing rung ngejok nih, nang ngejok nih. Oh. Kacu kuning gak ada di tempat lain.
Niki mbok mari tanduk monggo. Tanduk napa tanduk? Oke, monggo. Mik. Iin. Monggo. Nggih, niki. Gaul Buraya. Gaul, man. Gaul. Ayo nyanyi karo Mbah Hedi Pak Hananto. Oke. Masuk, Mbak. Masuk. Monggo pasukan Holik. Mbah Yoyo iki. Nggih, monggo pasukan Holik, Pak. Nggih. Monggo. Masuk. Monggo Mbah mriki. Hati-hati ya. Oke, hati-hati Mas. Iya. Rapate apa? Lah, gampang. Browsing, Mbak. Browsing mawon. Aja ngingeti ya to, tak. Sinten? Oh, nggih. Aja ngite, Mas. Iya, apal men. Oh,